Persiapan dagang sakwise badak seminggu ya guys. Sing wingi kuwi niate arepan belanja, tapi maning-maning liwat pasar kuwi agen perfrozenan kuwi isi pada nutup. Ki akhirnya pas tanggal 30 Maret ya, dina Senin ki nembe buka be urung lengkap perfrozenane, dadi ya seanane bae lah. Ki nyong belanja persosisan ke apa entek potong-potong tekeret-keret disit mendah engko pas direbus kue mekar ya, jadi engko pas wayahe dibakar kue sosisnya menul-menul apik ya guys. Nek sampean pada sing dagangane pada bae karo nyong pada pura ya di rebus dingin mendah pada mekar apa langsung dibakar nek wis dikeret-keret kayak iki guys. Ke nyong tukune ya sing sedang sing ukuran gede ini lagi kosong urung ana pengiriman, jadi ya wis lah ora apa-apa daripada dagangane kosong momplong ya saanane baik. Untunge wong dagang dewek ya duwe bocah cilik ya arepan pengen sosis pengen bakso ya kur giri mangan ya guys. Ki penampakane nek wis direbus ya jadi mekar-mekar apik kayak ular-ular lah kayak penampakan seurunge ditusuk-tusuk dadi ya kayak melengkung-melengkung, tapi nek wis ditusuk ya asline apik ke lurus kan apik mekar. Jadi gunane wong dagang ya aslinya ora kur golet untung tok ya. Jadi misalkan anaknya pengen jajan ya aslinya kur gerinjikot urusahan tuku nggone liyane, jadi ya menghemat lah ya guys dongene ana luyane tapi malah nggo panganan anaknya dewek ya ora apa-apa. Ki dilanjut nyong arepan nimbangi apa ki kentang ya, kentang frozen. Ki nyong mau tuku sing ukuran sekilo ki asli nyong tangane wis wisuh ya bukan darani ki demek kan arepan di dol ya. Ki nyong ya wis wisuh dingin ki langsung bae ditimbang ki sekitar 70 gram ya apa 71 gram, jadi engko nek wayahe ana wong tuku tinggal cemplung-cemplung ora usah nimbangin ribet, ora kapung disuguhi ning freezer ya kalahan beku kayak pengenyongan tah apa bae lah sing esi di emek bisa ke emek masuk dagangnya ya orang mau fokus semenu kayak misalkan bakaran tok kentang tok ya ora nyong ya ana takoyaki ana mie jebe ya ana liya-liyane lah pokoknya ben bokan sing jajan gone nyong wi pada bosen dadi esi ana pilihan menu liyane. Kayak lanjut bae esi ditimbang-timbang kentange ben nganti rampung ya guys. Matur suwun kanca-kanca batir sing gelem nonton videone nyong, videone wong Jawa ya guys yang ngomongnya kayak ngapak-ngapak ya ora apa-apa lah ya apa anane kayak gie aja pada bosen ya nonton videone nyong.